salam rahayu salam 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 sedulur-sedulurku sedulur, -sedulur kabeh ku sing tanpa pembeda sing madianelaku, laku ing tatanane wujud ing tatanan iki Kang Sujito nyambung kahanan sedulur iki kandananana no ucapan kanggo nindakno utuwe seduluran ing salam satu napas ing salam tunggal napas Eng Sujita Eng Akoku Eng grup Akuku, Eng grup Sujita, Eng grup Salam Tugal Napas, Salam Satu Napas. Eng kene Kang Sujita arep nyambang swara utawa nyambungi wujude karpe dulur-dulur sing Nok Telegram kutoe menawa kabeh dulur-dulur liyane menawa iki ana pikiran-pikiran sing arahe kanggo nyambung raket rumah kete seduluran. Eng kene seduluran kuasane wujud wujudkanti slamet kabeh padha gumregah ing kahanan. Ing tatanan dino wingi iku ana keluargane sedulur teka masramuji Singosari lan mas Bimo Aji sing lagi nandhang luh kuasane dudue wujud yaiku kapundhute keluarga. Ing dina iku kabeh padha nembung bela Sungkawa. Ing tatanan kene akeh dulur sing padha nyumarakno tembung kaya apa kira-kira lek grup iki padha andum kuwasa tembung di tekno tumrape sesandingan yaiku sing diarani ngadakne iuran. Engkene tandane ndakno seduluran sing tanpa pembeda iki kanggo nyambung seduluran sapa wae, ana endi wae kanggo nitik tatanan urip kudu guyub rukun luhure diri pribadi, luhure budi pekerti. Eng kahanan dulur-dulur ing -dulur kahanan iki kang sujito arep maca swara umpomo iki ditanggapi kanthi jujur laku apa kira-kira dulur kabeh iki akeh sing setuju lamun akeh sing setuju Monggo samin jawab engkau tak sambung karo suwarane wujud kanthti selamamet kahanané dulur-dulur pengen ngadakno dana sosial. Dana sosial kanggo mbantu dulur-dulur sing lagi nampa susah utawa wujud kesusahan sing rupa keluargane kapundhut. Nanging Toto tata tatanane kudu diadakno aturan-aturan sing kudu disepakati dulur merga kabeh iki nindakno dawuh swarane wujud sing darani welas asihé dulur-dulur. utawa tandha ikhlase laku jati diri. Mula dulur, lamun iki dulur-dulur padha tergerak enenge sosial, mula iki kudu ditetepno ngene dulur ya. Piye lek umpama iki diadakno kuwasa nindakno wujud iuran sukarela, pira ake terserah tapi kudu dikumpul nang nggone rekening tertentu. Artine ngene. Grup iki dibentuk ya grup iki dibentuk uh, supaya penanggung jawab e ana. Dadi dhuwit dhuwit iki dikelompokno nang ngene rekening kas kanggo dhuwit kanggo dhuwit kas ya. Iki engko disepakati dulur. Dadi iki aja sampe ana sing tumpangsuh utawa salah paham utawa ana rasa pangrasane laku. Urip iki ngene dulur. Mergo kita iki bangun seduluran iki orang mung abang-abang lambi. kanggo nyambung raket rumakete dulur kita tanpa pembeda menawa di Giyarno teko iki iso gumar-gumarah sampai sak enteke woh-wohan iki iso nganti nyanding laku kejujuran artine umpama grup sing diarani wujud jiwa sempurna iki esuk wis dadi uh, tatanan tenan kono bakal ana aturan-aturan yaiku tembung sing diadepi ana badan hukum tapi apike ngene dulur najan urung dadi ya payung hukumi tapi no kene diadakno eh, apa sosial ya supaya engko dulur-dulur sing tapi ora berharap ya dulur ya ora berharap keluargaku tak dongano anu ngene ngene enggak ya iki kan jenenge tatanan urip. Kanggo bantu solidaritas kira-kira no iuran sak ikhlase e terserah no kono nek iso ora usah dikoordinir tiap bulan kudu samine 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 enggak jadi ikhlase e sampean piro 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 no kono ora ora dadak aku nyetorno samine aku dadak nyetorno samine ora usah ngono Omong-omongan nese ngono ya ora apa-apa, iku hak pribadi ya, hak masing-masing. Tapi kabeh iku sing maha kuasa bakal nyisip swara ya. Sampeyan momo ngisi nek no kas sapiro, ya, ngisikane no sak pirah, iku engko bakal diwujud karo wujude sampeyan dewi-dewi. Artine, lamun sama nyumbang piro wis pokoke usah pamrih ya. Nah, engko duit sing mlebu nang rekening iku terus di adakno laporan. utawa nek utawa nek pengen transparan ya engko dikoordinir ya piye supaya engko transparan tapi tapi nek Kang Jito ora duwe pikiran aneh-aneh masalah ya engko nek wis cara mona laporan tiap bulan dana sakmene dana sakmene lha engko setiap ono keluargane dulur-dulur sapa wae ya kategori ini tapi keluarga induk lho ya maksudnya engko nek keluarga liyane sing ado-ado engko disangkut pautno ya ya ora apa-apa nek memang iku membutuhkan ya tapi ya delok kondisine tapi andekan, iki andekan, wis nglumpuk duwite piro jumlahe terus santunane engko ditentonoe ndelur pira per ya per apa sing sing nampa kesusahan niku mau terus kategori sing kesusahan iku kudus sing model piye apa sing segerane cuman keluarga kapundhut apa sing dalam kondisi sangat membutuhkan ya nanggone opname utawa piye engko no kono transparan wae. Terus kira-kira keluarga iki umpomo, eneng keluarga kok sing gelem dibantu, ya ora sungkan, ya mergo kabeh iku kebersamaan ya. Tapi umpama ene sing ora gelem ya ora apa-apa. Dadi ora usah duwe pemahaman, wah aku wong ngene kok dibantu. Wah aku kaya ngene ya butuh bantu. Jadi sing penting nalika di dikoordinasi, iki piye sampean arep dibantu karo dulur iki. Ya nek siap nerima ya diparingi. Soale sing dikhawatirno engko wong e ene sing tersinggung, ene sing ora ya sing tak khawatirno ana dulur maksud Dadi supaya gak nyalai pikiran, lek umpama ana sing ora siap, kondo, ono seng siap kondo. ya engko kando, nek ana sing siap engko ya kando. Ya. Dadi supaya kabeh iki sesuai. Tapi harapanku kuwabeh dulur-dulurku sing ana endi umpomo, umpama sampean-sampean ndek usulan kanggo kebaikan, kanggo arah kebersamaan kanggo arah lahiri budi pekerti sing iso mbangun seduluran raket rumaket lungguhe wujud ing kene Kang Sujito ngijini ya. Saora-orane Kang Jito wis mbangun duit kas ya nang gone grup akuku iku tapi mbuh pira anake Kang Jito ora ngerti. Cuman menawa dulurku kabeh iki engko sarujuk engkau dibentuk sappo sing kenek di Kongkon dadi bendara dalam anu iki utawa rekening Kang Jito, nyiapno Monggo ya da kok tiap bulan nenek laporan terus uh, engkau iso di arahne sapa-sopo sapa-spo tapi tak jaluk dulur dulur ora sasungkan ketika dalam kondisi tertentu ya jadi kudu saling anu saling bantu ya saling bantu untuk Informasi aja sampai ditutupi mergo kabeh ora ana sing ngerti siji lan sijine. Tak jaluk kaya ngene dulur arane Kang Sujito, muga-muga seduluran kita iki sing tergabung ana no grup Akuku, grup Sujito, grup Salam Tunggal nafas, grup Salam Satu nafas, Utuwe Suwara ing kene Kang Sujito nrimo apik banget. arahan-arahan kaya sedulur-sedulur sing duwe pola pikir kanggo nitik janji sejati. Dina iki Kang Sujito ngijini piye apike monggo utawa nok grup langsung di sampai no ya utawa japri Kang Sito utawa piye monggo dibahas ing kono kabeh kanggo kebersamaan tanpa pembeda. Tak ulangi meneh tanpa pembeda sopoe dulur sing pengen e, partisipasi nilainya gak ditentukan ya nokono gumantung urip sejatine sama Dewi Mergo, orang neg ketentuan harus sekian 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 aku mau njaluk najan, pira naik iklas akewa tambah apik tapik tapi kabek iku no ngggone ketulusan mogo no berkah urip kanti wujud celamet Muga ndatekna no utuhe urip kanthi wuja slamet, muga ndatekna no lungguh utuhe wujud kanthi slamet tumeka titik tatanane urip iki kang suci to banget oleh matur suwun, muga-muga sedulurku kabeh tansah diiringi urip wujud kanthi slamet. Matur suun, matur suun, matur suwun.